Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi selamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabuliyah sayyidir rasul wa ila hadrati muallif murattib hadzal kitab asy-syaikh al-imam Syaraf bin Yahya an-Nawawi wa ila sayyidil habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhussu khususan ila hadrati Abu Yahya Sayyid Ahlan Abu Yahya Muhammad Kamal Fauzi Shifa wa Amina Khalifatul Zahra wa ila jami walidina wa muallimina masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Nurul Muttaqin yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kesempatan malam hari ini, kajian rutin kita setiap 2 pekan sekali dengan kajian Syarah Arba'in Nawawi. Ngapunten ngantos hadis ke 18. Hadis yang ke-18. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Dzarrin Jundub bin Junadah wa Abi Abdurrahman Mu'adz bin Jabalin radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasan wa fi ba'din nusahi hasanun sahih. Pada pertemuan sebelumnya kita sudah menyinggung tentang dua perawi hadis, yaitu Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari, Sayyidina Jundub bin Junadah Al-Ghifari, dan sahabat Mu'adz bin Jabal. Lalu pada malam hari ini kita masuk pada bahasan isi daripada hadis, di mana Kanjeng Nabi Muhammad SAW menyampaikan ittaqillaha, bertakwalah kalian semuanya. Ittaqi, bertakwalah engkau Allah terhadap Allah, haitsuma kunta, dimanapun dan kapanpun kalian berada. Lafadz haitsu dalam bahasa Arab itu menunjukkan makna tempat dan waktu. Jadi kita diperintahkan oleh Allah untuk bertakwa kapanpun dan dimanapun. Tidak hanya ketika kita menghadapi satu musibah, ketika kita menghadapi satu kesulitan, kemudian kita bertakwa. Dalam kondisi longgar, dalam kondisi enak sekalipun, kita juga diperintahkan untuk bertakwa. Begitu juga urusan tempat. Takwa tempatnya tidak hanya berada di masjid, madrasah, pondok pesantren, majelis taklim, tidak. Tetapi dimanapun kita berada, kita diperintahkan untuk bertakwa niku wau. Napa sih takwa niku? Takwa niku pengertiannya adalah imtithalu amrillah wajtinabu nawahihi, yang artinya mematuhi perintah Allah sekaligus menjauhi larangan Allah, ya, dimanapun dan kapanpun. Dan dengan takwa ini sendiri diterangkan tentang hadis tentang kitab niki bahwasannya bagi orang-orang yang menjaga ketakwaan kepada Allah, maka dia akan mendapatkan beberapa faedah. Dia mendapatkan keuntungan, antara lain al-hifdu wal hirasatu minal a'da, dijaga dari musuh. Dalam bahasa Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan tentang Quran surat Ali Imran 120, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a. Kalau kalian semuanya mau bersabar, wa tattaqu, dan kalian mau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, la yadurrukum kaiduhum, tipu daya musuh-musuh kalian, atau upaya buruk, rencana buruk dari orang-orang yang memusuhi kalian, la yadurrukum syai'a, sama sekali tidak akan membahayakan kalian, sama sekali. Niki lek basa ten lare pondokan, lafadz syai'un itu bermakna isim nakiroh yang paling nakiroh. Dados ngeten, gampangane ngeten. Ten ilmu tata bahasa Arab ya. Kata benda itu dibagi dua. Ada kata benda khusus, ada kata benda umum. Kata benda khusus disebut isim ma'rifat. Mangke wonten pembagiane seperti kata apa, kata ganti saya, Anda, mereka. Ini disebut dengan kata benda khusus. Juga ada enam paling tidak. Terus selain itu disebut dengan kata benda umum. Cirinya kata benda umum bagaimana? Kalau ada tanwinnya. Ya, ciri-ciri kata benda umum itu pakai tanwin secara umum ngoten. Nah, di antara kata benda niki ada yang paling umum, yaitu kata syai'un, seperti halnya khusus yang paling khusus. Kalau ulama nahwu shorof sepakat secara berurutan menempati paling khusus itu kata ganti. Ya, kata ganti. Ngapunten. Wonten wiritan ketika kata gantinya itu menggunakan nama asli atau menggunakan kata ganti, dari sisi peringkat lebih kuat yang pakai kata ganti karena lebih khusus. Gampangannya ngeten, tiyang dzikir la ilaha illallah dengan la ilaha illa huwa, pakai huwa, tiada Tuhan selain dia, dengan tiada Tuhan selain Allah. Niku lek cara bahasa lare pondokan lebih unggul yang la ilaha illa huwa. Dan kata ganti ada tiga peringkat. Kata ganti pihak ketiga, mereka, dia. Ada kata ganti pihak kedua, Anda, ya, atau kalian. Ada kata ganti pihak pertama, saya, kami. Nyuwun sewu. Sami-sami menggunakan kata ganti secara berurutan, la ilaha illa huwa. Di atasnya ada la ilaha illa anta. Karena sudah seperti berdialog dengan Allah, seperti berhadapan dengan Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Sampai menempati posisi paling atas, la ilaha illa ana. Cuma niki nggih mboten sembarangan, mboten damel mirip, mboten ten gurune bahaya niki. Nggih. Niki sing pun nyampe, ngapunten, bahasa penghambaan diri kita kepada Allah itu kan ada tingkatan. Sudah pernah kita singgung, ada namanya tingkatan mukorobah, tingkatan mendekat, ada tingkatan musyahadah, tingkatan menyaksikan. Lek singen Wali Songo kados ceritane Syekh Siti Jenar. Nggih. Syekh Siti Jenar niku bener napa mboten? Bener bagi dirinya. Tapi bagi muridnya dereng karuan. Karena muridnya dereng nyampe tingkate. Ditangleti, ten pundi Syekh Siti Jenar? Gak ono, nek kene gak ono sing jenenge Syekh Siti Jenar. Sing ono Gusti Allah nek kene. Bener. Karena tingkatnya sudah sampai itu. Pun waktu salat tepi-tepi mriku ngelu nggih jenengan. Pun saking kata ganti niki wau. Niki ulama nahwu semuanya sepakat kata ganti itu menempati a'roful ma'arif istilahnya. Paling ma'rifatnya isim ma'rifat, paling khususnya isim yang khusus. Isim niku kata benda. Kecuali Imam Sibawaih, satu-satunya ulama nahwu yang tidak ikut pendapat ini namanya Imam Sibawaih. Niki the master of nahwu niki. Niki nopo master nahwu. Beliau mengatakan, saya sepakat dengan pendapat ulama nahwu seperti itu, kecuali satu. Kalau ulama nahwu semuanya mengatakan kata ganti urutan kedua apa, nama orang, nama sesuatu, nama zat. Ya. Itu ma'rifat nomor dua, kecuali saya. Saya sepakat yang itu, kecuali nama Allah. Nama Allah tetap nomor satu bagi saya. Nyuwun sewu, Pak, gara-gara niku, nggih, gara-gara niku. Waktu beliau sedo, salah satu muridnya diimpeni. Oh, cerita niku kuat ten kitab-kitab nahwu. Diimpeni. Terus ditanglet muridnya niki, "Terus pundi kabare, Yai?" "Alhamdulillah sehat." "Nopo?" "Aku dimulyakno mbek Gusti Allah." "Gara-gara nopo?" "Gara-gara pendapatku di kitab, ya. Gara-gara pendapat di kitab kalau lafaz Allah itu adalah kata yang paling makrifat." Ngoten-ngoten kadang-kadang kita tidak tahu, Pak. Kita kalau berbicara masalah kebaikan, masalah amal soleh, Allah menyimpan ridho dalam ketaatan, seperti halnya Allah menyimpan murka dalam maksiat. Kita mboten semerap. Taat kita niki sing diridani Gusti Allah sing pundi mboten semerap. Nopo salate, nopo hajine, nopo kurbane, nopo sekedar kita keluar dari masjid terus ada sandalnya jamaah yang nopo kesepak rada adoh, terus kita mendekatkan, seakan wong iku goleki tak cedhekno, napa gara-gara niku mboten semerap. Kan ada cerita-cerita ngoten. Ya. Imam Ghazali di kitab-kitab diceritakan beliau mendapatkan ridho saking Gusti Allah gara-gara napa? Memberi minum laler. Imam Syibli gara-gara wonten anak kucing kademen terus didekep, cekne anget. Imam Syafi'i sedo, muridnya diimpeni, "Dos pundi jenengan, Imam Syafi'i?" "Ana kal arus fil jannah." Ten ngimpine ngoten, "Aku di kuburan rasane koyo manten sing ana di surga." Ya napa manten sing wonten teng surga? Iki kan eling-eling sing waktu dados manten dos pundi? Dos pundi, Cak Wan? Pas dados manten sing lho napa? Serba dilayani dia. Kan reputasi ten Kuade sing kan. Kula eling kula waktu mantenan ten Kuade, mek gara-gara mek ngeten tok lho. Napa? Klambi kula kula ketenaken tok. Niki langsung mari pondok langsung kipas angin dicedhekno. Lho lah apa, padahal mek ngene tok padahal. Satu gerakan tok cedhek sangkakno sumuk. Mek ngusuk-ngusuk gulu tok, kali lare pondok dicepedhetaken es campur nopo anu lho. Endak aku saking mek ngusuk-ngusuk. Wong ten Kuade, wah enak manten iku serba dilayani. Niki bahasane Imam Syafi'i, koyok manten ten surga salah. Lajeng murid tanglet. Gara-gara nopo, Imam Syafi'i? Apakah gara-gara ibadah jenengan, sholat, puasa, ngaji, apalan hadis, apa? Kan bayangaken, umur 7 tahun Imam Syafi'i apal Quran. Umur 9 tahun apal kitab Muwatta, kitab hadis Imam Malik niku. Nggih. Kitab Muwatta termasuk kitab yang besar. Ribuan hadis ten mriku. Kali Bukhari Muslim, oh mboten usah dibahas lek Bukhari Muslim. Bukhari Muslim, kitab Bukhari Muslim waktu itu belum ada. Kadang-kadang kita lucu, ada orang-orang tidak mau ikut madhab, ya. Di Indonesia niki ada sekelompok orang tidak mau ikut madhab Syafi'i, alasannya karena dalam kitabnya Imam Syafi'i tidak ada hadis sohehnya. Loh, kok bisa sama ngarani nggak ada hadis soheh? Tidak ada yang rawahu Bukhari Muslim, tidak ada. Nggih, kitabnya Imam Syafi'i, kitab Al-Um, kitab Ar-Raudhah, kitab napa mboten wonten. Rawahu Bukhari Muslim tidak ada memang. Ada hadis tapi tidak ada yang rawahu Bukhari Muslim. Lek kepanggih kula, kula jawab, ya mesti ae dul. Gak ono Bukhari Muslim. Lah apa? Lah Imam Bukhari gurung lahir, ya apa carane ono kitabe? Ya mbanyol sampean iki, mesti ae kitabnya merujuk kepada Imam Malik gurunya, Imam Muwatta. Umur 9 tahun apal, Pak. Nggih. Tanglet napa gara-gara niki? Ndak. Lah gara-gara apa? Gara-gara di salah satu kitab saya, di akhir kitab saya menuliskan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, sallallahu sayyidina Muhammadin, kullama, apa sih supaya alhamdulillahirabbil alamin kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Gara-gara tulisan itu saya memuji Allah sebanyak apa yang diingat oleh orang-orang yang ingat dan dilupakan oleh orang-orang yang lupa. Ya napa pinten berarti katae, Pak? Nggih. Model wiritan kados ngoten lho, iku wiritan beling seumpami. Teman-teman yang ngarani alhamdulillah saakeh napa? Saakeh perkara sing dieling wong sing eling, saakeh wong sing, oh, perkara sing dilalekno wong sing lali. Piro umum akeh saking akeh. Gara-gara tulisan niku, ternyata orang yang ngimpi begitu bangun dicek ten kitab ten Al-Um mboten wonten, ten Ar-Raudhah, ten kitab Ar-Raudhah ada. Oh iya, iki tulisan Imam Syafi'i iki. Gara-gara niku wis pilih, kita ndak ada yang tahu. Ridhani Gusti Allah ada di mana? Makanya bahasanya kita diperintahkan oleh Kanjeng Nabi tadi untuk selalu bertakwa dimanapun dan kapanpun, taat dumateng Gusti Allah, njogo njogo. Kalau ini wonten pertanyaan saking jamaah, "Gus, surga neraka ini kan sudah ditentukan oleh Allah." Dan kita tidak ada yang tahu. Lalu podo-podo ngono, kenapa kita tidak diam saja sudah? Meneng ae, lek pancen aku ditakdirno swarga ya meneng ae lak mlebu swarga. Wong takdire swarga. Ya. Rasulullah menjawab, ada sahabat bertanya seperti itu, kata Rasulullah, "Ojo ngono. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu." Artinya setiap orang dimudahkan pada tujuan dia diciptakan. Setiap orang dimudahkan melakukan dengan tujuan dia diciptakan. Artinya kalau orang ahli surga gampang oleh nglampahi perbuatan ahli surga, semangat ibadah, semangat taat, semangat berbuat baik, masih ten dalan, ten embong, semerap aku iki diseksekno Gusti Allah lho. Aku iso ae moro-moro di dalan mati ya iso ae. Mari napa-napa sae, nggih. Oh, umpami napa gampang wonten tiyang ten mergi-mergi wonten tiyang nyabrangaken kados nggih ya. Ten perapatan sing napa polisi cepek niku lho. Kalau kita ndak ngasih apa-apa, minimal kan matur suwun. Suwun, nyenengno ngoten, nggih nyenengno. Suwun. Lho, niku termasuk bagian takwa, Pak. Berbuat baik kepada orang lain. Kita ndak tahu, bisa saja karena hal tersebut terus kita mati, berarti akhir apa? Akhir perbuatan kita baik ten mriku. Niku maksudipun kita disuruh untuk bertakwa dalam kondisi apapun dan dimanapun tadi. Itu faedahnya yang pertama kita dilindungi. Kalau kalian mau sabar, mau bertakwa, maka segala apapun tidak akan ada yang merugikan kalian. Syai'an, sesuatu apapun, sekecil apapun tidak ada. Ngoten. Lajeng yang kedua, islahul amal wa ghufranud dzunub. Sebab takwa itu bisa memperbaiki amal perbuatan kita. Wa ghufranid dzunub, dan melebur dosa-dosa kita. Dalam bahasa Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida." Bertakwalah kalian kepada Allah, wa qulu, dan ucapkan, qawlan sadida. Apa balasannya? Yuslih lakum. Allah akan memperbaiki, lakum, untuk kalian, a'malakum, amal perbuatan kalian. Wa yaghfir lakum, dan Allah akan mengampuni, dzunubakum, dosa-dosa kalian. Sebab takwa Gusti Allah yang memperbaiki. Kalau kita mengupayakan untuk memperbaiki diri kita sendiri, bisa hasil bisa ndak. Kan ngoten bahasane. Mboten usah sing memperbaiki batin, ati, sing dohir niki lho, ngan dandan-dandan niki lho. Ya, renovasi masjid, ngecat nopo, kadang bisa sesuai dengan harapan, kadang tidak. Pun ningali ten toko cat, iki keliring ini, nggih sing ngecat nggih pun kena wis penekan siang-siang pun kena. Cuma kadang-kadang bisa saja terus lho, iku kok kurang cereng, iku kurang pas, iku kurang, nggih namine menungso. Tapi niki Gusti Allah sing memperbaiki, Gusti Allah, Pak. Sinten yang bisa menolak perbaikannya Gusti Allah? Karena niku kita didorong untuk takwa niku wau. Ampun. Yang ketiga, kita mendapatkan mahabbah saking Gusti Allah, mendapatkan cinta dari Allah. Dalam bahasa Al-Qur'an Allah menyebutkan, fa innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah cinta kepada orang-orang yang bertakwa. Tiyang sing takwa, tiyang sing manut niku wau gampanganipun. Selain mendapatkan mahabbah, yang keempat apa? Fadilah atau faedah ya. Keuntungan yang kita dapatkan di dunia, kita ikrom, mendapatkan kemuliaan saking, dimuliakan kalian Gusti Allah. Inna akramallahi indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Pinten, Bapak? Nomor pinten? 2 4 gangsal. Saniki nomor gangsal. Mendapatkan basyaroh indal maut, kabar gembira ketika mati. Wah, niki penting nih. Ya. Kabar gembira ketika mati. Soalnya lek ditinggal-tingali kita sedaya niki nggih calone mati. Nggih. Sedaya pun mboten peduli sinten mawon. Ndak harus tua, ndak harus sakit, ndak harus sinten mawon. Kita sudah banyak. Pun contoh pun kata punan. Ya, urusan niku. Bahasa Al-Qur'an ten surat Yunus ayat 63 64. Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Orang-orang yang beriman, orang-orang yang percaya, wa kanu yattaqun, dan mereka bertakwa kepada Allah. Tidak hanya iman, tidak hanya percaya, tapi juga berbuat. Sekali lagi, takwa itu pengertiannya mengerjakan perintah, menjauhi larangan. Berarti ada perbuatan. Boten cukup hanya sekedar kon percaya Gusti Allah ono, percaya. Percaya Islam itu bener, percaya. Nabi Muhammad itu utusannya Gusti Allah, percaya. Tapi mboten purun ibadah, mboten purun taat, mboten, berarti tidak bertakwa. Ya. Nah, niki dia selain percaya, dia bertakwa. Kata Allah dan ayat selanjutnya, lahum, pasti bagi mereka. Endi sing duwe makna pasti? Lah, lahum niki. Iki lek basa lare pondokan, kalau kalimat khobar didahulukan terus mengandung huruf huruf pelengkap, salah satunya lam di sini, itu bermakna kepastian, ketetapan. Lahumul busyra, lahum iku tetep keduwe alladzina al busyra utawi kabar gembira. Ngoten lek ngarteni lare pondokan. Sungguh apa? Dipastikan kabar gembira bagi mereka fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia, wa fil akhirati, dan dalam kehidupan di akhirat. Bahasane, nyuwun sewu. Tiang-tiang sing bisa menjaga iman, ketakwaan sampai akhir hayat. Kita banyak melihat saudara kita, keluarga kita, tetangga kita, nganti ngali. Lek pas sedo mesem. Nggih. Minimal minimal nggih tenang, tenang. Sedo niku ketinggal sing wajahnya ketinggal kok. Apa mesem? Kadang-kadang kita melihat ada mayat mesem niku yo nopo mesem niku. Nggih seneng, soalnya ketinggal pun. Pun didudui. Nggih. Engko nggenmu ndek kene, engko ndek kene. Bisa seperti itu. Bisa karena sebelum mati didatangi oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya termasuk tiyang sing kados mekaten. Oh, malih mangke niki persiapan. Wangsul wangsul kita singgung persiapan sekedap malih bulan Maulid. Monggo saestu-estu dipersiapkan. Nggih. Dengan cara apapun, ndak harus dengan modal besar-besaran, boten. Wangsul wangsul pokok pen mlebet bulan Maulid, lek saged mboten usah ngentosi tanggal 12, mulai tanggal 1 pun, minimal mulai tanggal 1 masuk bulan Maulid, ngan ningali ten kalender tanggal pinten masih ini, langsung pun ayo wis semangat. Lek aku gurung iso ngejak bojoku, gurung iso ngejak anakku, minimal aku dhewe ngoten. Jenengan sediakan waktu khusus baca sholawat kepada Rasulullah, terus ningali mados ten buku, mados ten buku lah. Leren tumbas buku, Gus, nggih ada HP nggih saged ningali ten HP, mbok tanglet Google napa tanglet napa, mboten napa pun, minimal minimal lho nggih, minimal dengan ketik mriki seumpami anak-anak Nabi. Mek ngoten tok diwaca, oh, anake Nabi ana 7. Mek butuh semerap tok. Mek terus diwaca anake Nabi iki iki iki, sing barep iki, sing ragil iki, sing lanang iki. Ngoten tok. Oh, sing lanang telu. Qasim, Ibrahim kali Thayyib. Oh ya wis. Sing wedok papat. Zainab, Ummu Kultsum, Ruqayyah, Fatimah. Oh wis. Pun sekedar ngoten tok, mantun. Tutup pun. Benjing ngoten malih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ningali malih apa ya garwane Kanjeng Nabi. Mek damel sekedar pengetahuan untuk menumbuhkan, ya, untuk menumbuhkan. Sopo garwane sing pertama? Oh, Sayyidah Khadijah. Oh, Khadijah iku jeneng garwane Kanjeng Nabi. Sing napa? Kanjeng Nabi mendapatkan putra dari Sayyidah Khadijah. Sing enem teko Sayyidah Khadijah, sing siji Sayyid Ibrahim dari Maria, Maria Al-Qibtiyah, Qibti bangsa Mesir. Namun sekedar ngoten tok. Niku dalam rangka menunjukkan apa? Gairah kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi. Keranten lek tiang seneng, nyun sewu, Pak. Seneng ten Kanjeng Nabi, seneng solawat, seneng maulid. Napa sih artinya maulid niku? Maulid niku lahir. Ngoten lho nggih. Maulid niku lahir. Kita seneng dengan lahirnya Kanjeng Nabi. Diceritakan tentang kitab Dibak niku wonten. Ketika Kanjeng Nabi lahir, terus ada seorang pembantu. dari keluarganya Rasulullah. Keluarga, maksudnya keluarga dulur Abu Lahab. Abu Lahab niku dulure Kanjeng Nabi, Pak. Nggih, dulur, paman, pernah paman. Pembantunya Abu Lahab yang namanya Suwaibah. Niki sing pirsa. Mantun lahir terus semerap lu, anak Pak Abdullah lahir. Wangsul ten griyane, sanjang, "Juragan, kon teko ndi telat? Tak kongkon metu moko tekone telat. Kula nembe mireng kabar adike sampean anake lahir." "Sapa adikku sing sapa?" "Pak Abdullah." "Lanang apa wedok anake?" "Lanang." Ini kan tasik jahili ya. Begitu mendengar bayi laki-laki yang lahir kan seneng. Saking senengnya Abu Lahab, "Lek ngono tak sangoni kon, bebas kon. Ya, sebagai budak saya bebaskan, tak sangoni iki. Bebas ya, San. Itu budak maneh." Saking senenge. Dinas dalam Al-Qur'an, Abu Lahab dan istrinya itu pasti di neraka. Nggih ya? Ten Quran surat napa? Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzata lahab wa mra'atuhu, termasuk sak bojone, hammalatal hatab, pasti neraka. Cuma nyun sewu, ten kitab-kitab diterangkan berdasarkan hadis ya, wonten hadis nanti setiap hari Senin, lahir Kanjeng Nabi dinten Senin, Abu Lahab niki mendapatkan bonus ten neraka, diparingi unjukan, Pak. Nyun sewu. Minuman neraka lek ten Quran itu terbuat dari darah dan nanah sing umep. Nggih. Getih, nanah, badhek, umep. Itu minuman neraka. Tapi untuk Abu Lahab setiap Senin angsal banyu putih, senes kopi, banyu putih, banyu putih. Banyu putih, medale saking pundi? Saking mriki. Dari sela-sela ini. Diterangkan hadis muncul air dari antara nopo? Ibham wasababah. Dari jempol dan jari telunjuknya. Terus disesep ngeten. Saged ngombe banyu putih. Ben dina Senin. Nopo? Gara-gara seneng dengan kelahirannya Nabi Muhammad. Mantan kita terangno, lah iya, iki lho wong kafir. Iki lho ahli neraka. Gara-gara seneng lahirnya Kanjeng Nabi pas dina Senin, terus saged asal ngoten ten neraka. Yo nopo lek kita niki sing tiyang Islam seneng dengan maulid. Niku dalil maulid. Terus nggih monggo mangke persiapan terus pundi. Niku salah satunya ngoten. Kita mendapatkan basyarah atau ditekani kali Kanjeng Nabi. Salah satunya ditekani dengan Rasulullah. Nomale terus sholawat niku lek cerita ten bab-bab maulid sering ceritanya ceritakan ya. Wonten tiyang tawaf napa? Tawaf niku wiritane sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Terus ketemu dengan Imam Sufyan Ats-Tsauri, seorang ulama ahli hadis, Imam Sufyan Ats-Tsauri. Ditegur, "Le, yang niki kebetulan jajar kali Imam Sufyan Ats-Tsauri, mantun tawaf terus sa'i. Niku wiritane sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Tegur, "Le, kon tak rungo-rungono kait mau solawatan tok ae. Kon gak apal donga liyane ya?" "Apal." "Semerap kok. Lek tawaf, semerap kok. Kula lek tawaf wiritane subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Terus lek dari apa? Dari rukun Yamani, di satu sisi rukun Yamani ke Hajar Aswad baca Rabbana atina fid dunya hasanah, semerap kula. Terus golek sa'i muni nopo, semerap kula. "Lah lapo gak kon maca?" "Ngapunten, jenengan iki sinten?" "Jenengku Sofyan." "Sofyan sinten?" "Sofyan Ats-Tsauri." "Oh, Masya Allah, Kiai Sofyan Ats-Tsauri. Satu-satunya waktu niku terkenal beliau." "Oh, ngapunten, kula mboten pirsa niku jenengan Yai." "Ngeten Yai, ceritane ngeten. Saya waktu berangkat mriki kula kali abah kula. Nggih, kalian abah kula. Di tengah perjalanan abah kula sedo. Abah kula sedo karena kula bingung madosi napa sing sinten sing bakal ngrumati mayit niki. Abah kula kula inggiraken terus kula tutupi. Kula tutupi kain. Dudukno lek niki sampun. Sampun sedo, kula teng kados tiyang lek sedo kan ditutup ngoten niku. Lah, ketika saya tutup, saya khawatir dereng ketemu tiang-tiang sing bakal ngrumati sinten. Kula nginceng abah kula. Abah kula niku tiange ganteng, gagah. Bareng mantun kula krukupi, pas kula buka, nyun sewu, ngapunten. Gosong wajah. Gosong. Kula buka, sak awak gosong kabeh. Kok gosong kabeh, rek? War tambah kula tutupi tambah. Mosok iki abahku iki mau. Bingung kula. Akhirnya, ya apa iki, kula badhe ninggal, engko lek ketemu ana wong gosong kok ngene aku kisinan ya apa. Kula nunggu itu mriku sampai kula ngantuk, kesel, kula keturon. Ketika saya tertidur, saya mimpi bertemu seseorang yang bercahaya, yang sing ganteng, maksudnya bercahaya niku ganteng, ditingali nyenengno ngoten. Bareng rawuh terus jejeri ten abah kula. Jejeri ten abah kula, mantun niku dibuka. Kula ten mimpi mboten saged napa-napa. Dibuka terus diusap. Mantun diusap, bapak kula balik malih. Kulite normal. Sing ganteng balik ganteng malih. Mantun ditutup. Kula tanglet ten ngimpi niku. Ngapunten, panjenengan iki sinten? Sing nulung abah kula ngeten iki. Nggih. Sanjange tiyang sing jero ngimpi mau, nggih. Abahmu iku senengane maksiat. Ya. Gak pati taat nang Gusti Allah, gak pati taat. Mboten pati takwa. Cuma kelebihannya abahmu iku seneng maca sholawat. Nang dia seneng maca sholawat. Lah, terus nopo pengaruhe? Aku wong sing diwacakno sholawat. Saya adalah Muhammad bin Abdullah. Aku Muhammad bin Abdullah. Aku Muhammad Nabi gua. Ngoten niku nggih sampun. Matur-matur ngelilir. Ngelilir. Ngimpi konten penasaran. Abahe dibuka, Pak. Nggih balik. Baru saking niku, oh, lek ngono, aku gak gelem kalah mbek abahku aku. Abahku gara-gara sering selawat iso ngene. Wah, wis gak ngurus, pokok aku haji umroh wis selawatan tok, wis gak ngurus aku. Nggih. Karena dengan situ bisa mendapatkan pertolongan saking Gusti Allah. Nah, itu termasuk bahasane ngoten, basyarah, basyarah. Makanya kita menjelang napa niku, menjelang bulan Maulid nggih minimal niku dikatakan sholawat, dikatakan apa, memperbaiki hubungan kita kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun niku kembali ten bahasan niki yang nomor 5, mendapatkan basyarah indal maut. Lalu yang keenam, orang yang mau bertakwa itu mendapatkan keutamaan an-najah minan nar, selamat dari neraka, berdasarkan dawuhipun Kanjeng Nabi, ngapunten, berdasarkan dawuhipun Gusti Allah ten Quran surat Maryam ayat 72. Allah berfirman, "Tsumma nunanjil ladzina taqau," kemudian nunajji, akan aku selamatkan, alladzina taqau, orang-orang yang bertakwa. Niku sebab ngoten ten ayat nggih niku an-najah minan nar nomor pinten, Pak? Dadi mboten nomor soalnya ten mriki 0 0 4 6 7. Yang ketujuh, orang yang bertakwa dia akan al-khulud fil jannah, kekal selama-lamanya di surga. Kekal selama-lamanya di surga berdasarkan firman Allah, "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Bersegeralah menuju ampunan dari Tuhan kalian, wa jannatin, bersegeralah melakukan amalan ahli surga, arduha samawati wal ardu, yang luasnya surga itu seluas langit-langit dan bumi. Semua itu uiddat, dipersiapkan, lil muttaqina, untuk orang-orang yang bertakwa. Lajeng yang terakhir saking kitab niki, faedah atau keutamaan dari orang yang bertakwa adalah an-najah minasyada'id wa husulir rizki al-halal. Dia diselamatkan dari kesulitan hidup dan memperoleh rizki yang halal. Ini mungkin sing hubungannya kalian sak mangke kita tasik wonten ten donya. Lek kita pingin diberi kemudahan, kita diberi napa namine, napa, mudah untuk mendapatkan rezeki yang halal, ya kita harus menjaga yang namanya takwa niki sesuai dengan firman-Nya Allah dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Barang siapa bertakwa kepada Allah, maka Allah akan jadikan untuknya makhraja, jalan keluar, wa yarzuqhu. dan Allah akan memberikan rizki kepadanya, min haitsu, dari arah. Niku kita singgung di awal tadi, haitsu, dari waktu, dari tempat, la yahtasib, yang tidak disangka sangkanya. Gampil mawon, Pak. Gusti Allah lek paring rezeki niku gampil mawon. Walaupun mungkin itu dianggap sesuatu yang sulit. Lah, termasuk makna takwa niki kan manut ten Gusti Allah, nggih termasuk manut ten Rasulullah. Nggih. Wonten tiyang sowan ten Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, kula anu bingung, Kanjeng Nabi." "Apa?" "Oh, niki dereng maem, dereng nopo ngeten, utang kula kathah ngeten." Jawabane Kanjeng Nabi, "Kula usaha nopo mawon mboten hasil. Nyuwun amalan, Kanjeng Nabi." Ternyata nyuwun amalan mulai zaman Kanjeng Nabi ini pun wonten, Pak. "Nyuwun amalan, Kanjeng Nabi." "Engko lek mulih ojo lali uluk salam. Lek mulih ojo lali mlebu omah uluk salam. Mari ngono sampaikan salam kepadaku dan membaca ayat kursi dan kulhu." Pesene namung ngoten tok Kanjeng Nabi. Lah, para sahabat nek disanjangi Kanjeng Nabi, sami'na wa atokna, sami'na nggih kula mirengaken Kanjeng Nabi, wa atokna nggih kula taati Kanjeng Nabi. Siap sendika dawuh, wis mboten takon niki ping pinten niki mau sing mboten, wis pokok kon maca wis mboten nggih. Ya, kadang-kadang kan kita diparingi wiritan nopo terus ping pinten, nek lare pondok kula ngotenaken, "Le, iki diwaca, Le, ping pinten?" "1000." Kula jawab 1000. Salah kon takok kon gak usah takok, ping sepisan ae dadi kok salah takok. Ya ngoten tok. Keranten ya memang ngapunten, kalau kita bahasa wiritan ngoten niku kadang wonten sing napa nggih? Wonten ada yang pakai bilangan tertentu, memang ada, memang ada. Seperti mungkin singen zamanipun Mbah Nyai Rohmah nggih. Angsal saking Romo Yai Hamid anu diwaos Ya Latif. Mboten tanglet, tapi langsung Ya Latif ping 129 nggih pun 129. Nggih mboten tangletaken, mboten anu ngayahi digenepi 130 mboten. Nggih 129 129. Nggih. Wis main dengan paringi wiritan iki diwaca hasbunallah wa ni'mal wakil ping 450, mboten menisan 500 ah, mboten. Ini pernah saya sampaikan, saya tanyakan kepada yai guru-guru kita, kadang paringi wiritan iki waca sakmene, iki waca sakmene. "Yai, mboten ditambahi sekedhik mawon napa anu dilebihi?" Jawabane yai kula ngeten. "Gus, sampean ro kunci ya, Gus?" "Nggih, Yai." Ngene. "Kunci iku masih merke padha, untune siji, Gus. Ringgih-ringgike niku iku siji. Masih merke padha. Sampean sak omah merke kunci padha kabeh. Sampean iso dilebokno iso kuncine, cuma diputer gak iso. Terus napa hubungane, Yai?" "Ya kaya iku wiritan. Ya. Wiritan ono hitungan iku ringgike iku lho maksude iku. Ya itu memang entuke ngono. Aku entuke teko guruku ngono, ya wis ngono wae, manut to. Lah, kon ate maca dilebihi ya golek cari kesempatan lain. Cuma wis baca terus nanti agak-agak ada jeda, baca lagi sejumlah yang dimaksud nggih mboten masalah. Ya. Nah, niki begitu sahabat niku wangsul uluk salam. Assalamualaikum. Mlebet griya, assalamualaikum. Matur niku assalamualaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Matur niku maos kulhu sekali, ayat kursi sekali. Asal pinten dinten Kanjeng Nabi tanglet. "Eh, arek sing wingi sambatan masalah rezeki iku gak ketok. Oh, griyane mriku, Kanjeng Nabi. Coba sih delok sih. Ya apa saiki kondisine?" Bareng sahabat lintu ningali, nyun sewu. Sanjange anu Kanjeng Nabi pun jaya rupane. Mboten awake tok. Mboten awake tok. Termasuk jejer-jejere barang. Lalu Kanjeng Nabi mengatakan, "Iya pancen. Barang siapa yang pulang ke rumahnya kemudian mengucapkan salam dan salam kepadaku dan kulhu dan ayat kursi." Bahasa hadis adarrallahu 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 dzakal makan. Maka Allah akan gerojok. Gerojok, Pak. Tidak menurunkan rezeki, gerojok rezeki ten tiyang niku wau sampai ngluber nang tanggane. Hadisnya mrene ngoten. Nggih, sampai ngluber ten. Ten tanggane. Sing wiritan kita, tangga lho angsal gara-gara wiritan kita. Iki sebab takwa manut dumateng Kanjeng Nabi niku wau. Katen niku bahasan hadis niki yang pertama. Kira pinten? Hah? 4 menit. Nggih, tasih wonten poin kalih malih. Nggih pun, menawi wonten pertanyaan monggo pun. Nggih, kita buka sesi tanya jawab. Dalem. Dalem. Ittaqullaha niku kata gantinya orang banyak. Ittaqullaha, bertakwalah kalian. Kalau ittaqillaha, bertakwalah kamu. Namung ngoten mawon. Nggih, bahasa bahasa Al-Qur'an ittaqi itu untuk satu orang, kalau ittaqu itu banyak orang. Namung ngoten mawon. Nggih. Sami. Ati dalem. Oh nggih. Nggih, bab taat, atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Taatlah kepada Allah, taatlah kepada Rasulullah dan ulil amri, orang-orang yang mengurusi urusanmu. Ulil amri jangan selalu diartikan pemerintah, mboten lho nggih. Mboten mesti pemerintah. Orang yang mengurusi urusanmu. Uli itu orang yang punya, amri itu urusan. Ulil amri berarti orang yang ngurusi urusan. Urusan dalam lingkup kecil. Sing ngurusi aku ndek omah yo bapake arek-arek, berarti ulil amrine nggih panjenengan, kepala keluarga. Tingkat kampung RT RW niku ulil amri sampai tingkat paling inggil. Ngoten. Ya kita kenapa kok ndak ada ATU-nya? Karena ketaatan kepada Allah dan Rasulnya niku sifatnya mutlak. Alasannya ngoten. Kenapa yang ulil amri ndak ada kata-kata atiu, taatlah, karena sifatnya ndak mutlak. Ndak mutlak niku mboten kuwabeh dituruti, mboten. Bahasane Kanjeng Nabi la ta'ata limakhlukin fi maksiatil khaliqi. Tidak ada taat kepada makhluk dalam berbuat maksiat kepada khalik, kepada pencipta. Niku wonten ceritane niku. Wonten ceritane. Kanjeng Nabi dawuh, "Taato nang iki yo, iki pemimpinmu iki." Berangkat perang. Nggih cerita niku. Bareng ten tengah-tengah perjalanan sing diangkat dados pemimpin, oh guyon-guyon kali koncone sak tentara. Guyon-guyon terus pegel. Sing pemimpin ini pegel. Wah, akhirnya mendet kayu, Pak. Mendet kayu diobong terus anak buah, "Eh, nyemplung kabeh. Tak obong, nyemplung kabeh." "Opo iki gak terima kalah guyonan ngongkon anak buah nyemplung nang geni." "Aku mlebu Islam jadi gak nyemplung geni kok kate sampean cemplungno geni nek donya. Nyemplung, kon gak taat tak kanano Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mau dawuh, taat nang aku pemimpinmu." "Wah, yo mo aku, wah, sak koncoan iki." Wangsul matur. Nggih, sing pemimpin, "Kanjeng Nabi, lare-lare niki mboten taat." "Lah nek napa Kanjeng Nabi kan nyemplung ten geni?" "Lah melu ah. Wong mlebu Islam jadi bebas teko geni kok kon nyemplung geni." Apa ceritane apa? "Guyon niki kalah Kanjeng Nabi, guyon kalah." Lalu Kanjeng Nabi menjawab itu tadi. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Ya lek ngono bener sing gak taat, gak oleh kok ngono iku mau. Bukan perkara sing bener untuk ditaati. Jenengan kepala keluarga sanjang, "Kowe nang bojone. Ridhone Gusti Allah tergantung ridhone wong lanang. Engko nang masjid ana sandal rada apik gawan mule." Mboten pareng taat ibu-ibu. Masuk diancam, "Lho neraka kon nek gak taat." Mboten saya taat. Oh niki keken maksiat kok. Ngoten lho nggih. Bahasa Al-Qur'an, lho iku lho atiullah wa ati rasul wa ulil amri minkum. Ibu-ibu saya jawab, "Pak, de ayat iku duduk wa atiu ulil amri. Lah sampean ngongkon maksiat, ngongkon nyolong ya gak oleh taat." Niku jawabane. Ngaten. Nggih. Wonten sanesipun? Dalem? Oh sampun. Nggih pun, mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala. Memberikan taufik, hidayah, memberikan kemudahan. Mugi-mugi segala hajat kita dimudahkan oleh Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Gusti Allah paring umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khatimah, ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.